Iki wis meh jam 10 bengi. Poleng wis toto nom-noman bagus iki sedhela maneh arep mulih. Ora let suwe bel muni ora leren-leren. Poleng sak para kanca ndang metu ninggalke pabrik rokok jadul iki. Najan awak loyo lan kesel, Poleng ndang njukuk sepeda lan ngontel. Alon-alon asal kelakon, alon-alon ning maton, alon-alon sing penting slamet tekan kontrakan. Tekan Simpang 3 wong bakul isih akeh. Ana bakul sego tiwul sepi banget. Sing dodol lagi ngelamun. Poleng ndang mrono. Mas, nuwun sewu dipun bungkus 3. Inggih Mas Poleng. Nembe kondur to? Inggih Mas. Kanthi mesem bakul sego tiwul iku bungkus 3 bungkus dikekne menyang Poleng. Rp6 Poleng bayar kontan. Poleng sengaja tuku 3, sing siji kanggo saiki, sing siji arep dikekne Mbak Limbuk, perawan ayu tangga kontrakan, sing siji kanggo sesuk-esuk. Tekan ngomah, tekan kontrakan, Poleng langsung ndodok kontrakane Mbak Limbuk. Dok, Mbak Limbuk, kula nuwun. Nggih Mas Poleng, wonten menapa? Iki lho tak gawake oleh-oleh. Nggih matur nuwun, apa iki? Sego tiwul. Loh, sego tiwul? Aku moh Mas. Aku ora doyan. Aku iki wong desa ning aku ora doyan sego tiwul. Nuwun sewu. Wis ndang mulya Mas, aku arep turu ngantuk banget. Poleng mangkel banget. Nanging dheweke ora iso apa-apa. Dheweke mlebu kontrakan langsung mangan sego tiwul. Saking kesusu ora ngombe lan keselek. Akhire Poleng ngombe banyu putih mak legenter. Sego tiwul sak bungkus entek dipangan dina iki.